yen ana kita kitule rembug rusa grusune Pandhawa padang petenging polat lika-likune tumindak. Wow, move on to. Aku njaluk jembaring dadamu. Kita gitu le, mandek. Kita kidul. Wah, juragane nglaras karo ngemil cah. Lagune Bang Haji, Pak. Santai. Le, tolong jikono kanebo. Ten pundi, Pak? Ana lho ning jero golek ana. Niki, Pak. Lah, iki piye to? Prasupra. Wong kok jikoke kanebo kok ganepo. Kita gitu. Ki sing abang apa sing ijo, Ndra? Sing abang rasane apa, Mbak? Nek sing abang iki rasa frambos. Sing ijo? Nek sing ijo iki rasa melon. Nek sing kuning kuwi? Nek kuning iki rasa jeruk. Sidanya apa iki? Gawenan telu sisan, Mbak. Ben go lampu bangjo. Oke. Bisa jongkah kan? Lah apa? Awane panas banget kok. Nek kokean es jare apik. Aku juga wahmer ya. Yo. Kanebo, dudu ganepo. Kanebo iki koyo piye to, Pak? Alah, ngono kok cah wono gokil ora ngerti kanebo. Aduk motor iki lho. Walah. Nya. Kanebo kok jikoke kanepo. Ngono kok ora mudeng. Kita kitule rembug. Rusa grusuning Pandhawa. Padang petenging polat. Lika-likune tumindak. Kuning genti. Ijonya genti kuwi dijajal. Oke. Ijo genti. Dodong buri. Wah, San. Kayak perapatan gede. Ya, Pak. Lah kok anduk gua adus sih piye to, Prah? Ujarene mau anduk. Anduk motor. Dianduki karo iki kan saged to, Pak. Ya ora iso, anduk motor ki dhewe. Lah kuwi anduke Pak Bugang lho. Lah sampean karo motor kan padha, Pak. Padha piye? Padha atuse. Oh, lah kowe iki bocah dikongkon luput, malah ngecroy wong tuwek. Oh, kita kitule rembug. Dodong buri. Wis ya, Pak. Cuman juga panganan apa wae, Ndra? Sosis loro. Wafer siji, coklat siji. Karo ese gelas cilik telu ya. Yes. Siap, Pak. Loh. Ya hitungan sik to, Ndra. Hitungan piye? Panganane iki mau 4.000. Terus ese tak hitung 3.000. Dadi totale 7.000. Bayar toh? Yo bayar wong kulaan kowe nganggo duit lho. Ora bayar piye to? Iki kan jajanan lebaran toh, mosok bayar. Jajanan lebaran piye to, Ndra? Iki dagangan. Iki lak panganan pas lebaran kae toh, Mbak. Mula aku jiko. Tur neh. Nek iki dagangan, kudune mbok deleh kono, ora ning kene. Wong aku ora sempet noto. Kok ora sempet ngopo? Lah kan isih suasana lebaran to, Ndra. Lah iya toh. Kan saya suasana lebaran, arti iki jajanan lebaran. Iya ya. Tur neh, Mbak. Pas lebaran, aku kan mbok tawani jajanan iki to. Lah iki aku rung jiko. Berarti jikoku dino iki. Ya wis nek ngono. Alah, isi suasana lebaran ya kudu ikhlas.
timbang Gresula malah rugi dunia akhirat engko. Pasti. Ki lho sing jenenge Kanebo. Lah niku dudu anduk nok, Pak. Anduk motor. Pak, modele anduk itu, Pak. Kaya babat. Lah kuwi halus kok, Pak. Ah sembuh, Pra. Omongan karo kowe iki ora enak benere yo. Oh, lap to. Lah iya nggo ngelapi motor. Berarti lap dudu anduk. Ah sembuh kil wana gokil. Kita kitule rembug. Rusak rusuning Pandhawa. Jane iki apa lagi balas dendam to, Bu? Lah piye Pak? Lah bareng ora poso kok mangane dipol-polke. Sak nggon-nggon mangan, sak obah-obahe mangan. Jadi mbarae ngentekke lho, Pak. Ya panganan sakmene mbane yo sampeyane ora nyenggol blas lho. Oh, lah nek lagi ra pengen harus piye? Bu. Aku pengen ciki, Bu. Alah, mbok wis rasa seng-seng to, Pak. Kok senengane aneh-aneh lho. Iki pangan iki lho. Akeh kaya ngene kok. Njaluk sing ra eneng. Wah, lagune Bang Haji iki. Apa le? Santai. Le, tolong aku tukokno ciki nih, Mbak Is. Walah, ndadak repot-repot tumbas, Pak. Lah gawe dhewe iki po iso. Ini Mbak Is lho gratis. Omonganmu lho. Andane ora ngandel. Sampan pas kok do ini mendet jajanane Mbak Is mboten. Ora e? Ah, nggih niku, Pak. Sing dereng sempet maem jajanane Mbak Is pas lebaran. Itu gratisan. Tenanan ra Indra. Tenan, Bu. Lama masih dalam suasana lebaran. Dagangane Mbak Is kuwi didadekke jajanan lebaran. Free sale. Lho niki. Kula bareng mriko. Oh iya toh. Jajal ah. Gitu kemana Indra? Is. Nggih, apa Pak? Ndi cikimu? Oh, ini Oke. Nyonya Is. aku yang jaluk Is. Pripun to niki? Loh, lah aku ini kan durung jikuk jajanan lebaranmu to Is. Lah iki kan termasuk jajanan lebaran. Oh Is, iki kan isi suasana lebaran toh. Kasih ya Is. Ya. Ya Is. Iki mesti anak itu kempul mau mesti. Yes, mending guys. Kok kuwi iso dijenenge Kanebo to, Pak? Iki mergo ene artine kok le. Artine nopo, Pak? Kanebo. Nah, asal katane saka pakane kebu. Jane ya gokil, tapi kok ngawur. Kita kitule rembug. Wah, kompak banget iki. Wah, kayak mam ciki kabeh tok. Pengen to le? Nek pingin nopo ajeng jenengan tumbak skebu? Rasah tuku. Kono lho, bone Mbak Is kono. Mbak Is lagi bagi-bagi gratisan. Wah, mesti arep ngeprank itu. Prank piye to, Jo? Tenan yo. Iki lho nyatane. Aku ro BRT. Entuk ciki saka ngene Mbak Is. Tur gratis. Dalam rangka nopo to, Pak? Kowe wingi bodo kan jikuk jajanan ngene Mbak Is ora? Mboten nih. Kula ditawani ning wegah. Kowe Jo. Ya mboten. Lah, mulane pas bodo kae sing durung sempen jikuk jajanan ngene Mbak Iis. Saiki itu jikuk jajanan ning kono tur gratis.
Iis. Iis. Nah. Lah nek iki kok iso dinamake ganepo, Pak? Kuwi mergane ana kata ganepo. Wah, ketoke pengen ngawur meneh iki. Ra mungkin to le ngawur piye? Iki logika. Ganepo kuwi ana kata saka ganepo. Jane piye wi, Pak? Ngene le. Panganan sing jenenge ganepo kuwi begitu mateng. Kuwi kan terus diwadahi. Lah karyawane kuwi sing madhahi ndelalah ganjil kabeh. Lah terus karo juragane. Cah, yen madhahi kuwi aja ganjil. Genepo. Mula terus dijenengke ganepo ngono. Iso wae. Nggak habis pikir aku. Kita gitu le. Wah, nek randang kuku iso rugi gede aku. Wah, tutup itu. Pak. Bais. Pak. Bais. Wah, iki ade nyeluke kudu nganggo lagu ayo, Cok. Iis. Iis. Nah, menjanjikan gratisan. Iis. Iis. Nah. Ngak-ngak karep nih. Apa kan cuak? Wah, nah ade diperang Pak Ade kalau Bu RT iki, Cok. Untungnya wis tak tutup mau. Ngopo le? Anda dan Bu RT telah sengaja ngeprank kita. Sekian, terima kasih. Ngeprank. Ngeprank. Nah. Dah, aku kok malah lali durung ngucapke ngapura karo motor iki to. Wah, iki mumpung isih wulan Syawal durung telat. Motor aku ngucapke minal aidin wal faidin. Aku minangka wong tuwa uga ana kita kitule rembug. Kita kidul. Nah, kita kidul. Nah, krusa, krusu. Nah, Krusa krusu. nah, padang, peteng. Nah, Padang peteng. nah, lika, liku. Nah, Kita kidul.